lagi lah. Kaya nemu harta karun. Assalamualaikum dulur-dulur online ku. Iki diundang Mbak Sri ngeronco timun nek sawahe. Gak ngerti jarene dibarne apa ngono ya. Wis siap adae teman-teman. Ya Allah. Malah ora gua ada. Di wadah berapa? Mendadak iki. Iki. Astagfirullah. Iki wis gak ada. Kowe anu iki full menor iki wah ya enak sing gak menor ora apa-apa. Adus iki. Oke, dulur-dulur sampai ketemu nih TKP. Let's go. Naikkan ya. BB-nya berapa, guys? 52 orang kita alhamdulillah 2 kilo. Ayo, guys. Mbak Ni berapa, Mbak Ni? Terus. Nah, terus. Kalau lemu jadi kameramennya pira ya? Kameramennya monggo. Swida. Wah, lu gua momen ayo monggo Mama. Pira? 71. Wah, Asik. Aku mudun. Mbak Nit, kamu nggak usah khawatir sama yang punya rumah dibawain kreseknya sekalian. Kamu tadi berapa? 58. Wah, kurus kau. Aku turun 3 kilo. Alhamdulillah loh. Iya, ikut aerobik turun 3 kilo. Aku lumayan toh. Aku gak nyapa-nyapa. Guys, ayo genda dibudalkan selawan. Ayo monggo dibudalkan. Ayo. Sembarang. Siapa sing dhewe-dhewe? Karo Mbak Nita kena, Mbak Kae kena. Aku bareng awakmu ya, Kak. Ada banci ora? Gak. Aku bareng sapa? Sing ngene benceke. Wo, Kae. Wo Nita Kae. Apa tau iki? Iki konten kreator. Ayo, diberangkatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nono ta lah. Enak irit bensin larang Iki emak-emak sing mesti jiwane merontak. Iki serem kok. Galan. Pasal. Aku kompo bingung aku golek samira arepe oke, ora penak. Arepe pipi eman-eman kan ngomongane kesempatan. Yes paling ora sacukupe kena di desa Ramadan ngono. Piye lur? Wis teko lokasi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Niaten son ngeronco timbone Mbak Sri. Monggo. Ayo monggo dadi mulai. Sing rong iso warana Mbak Sri carane memetik timun. Mbak Nita rong tau memetik timun ya kamu? Mbak Nita kamu itu Hah? Belum pernah ya? Lah ya kok cekida-cekidi. Sini aku ajarin lho, Mbak. Cekel mah. rasake sama sing gowo. Emang karine motorku. Dah. Rasake karine digowo, Mbak. Hah? Cekel nah. Ya, aku gak bisa. Kamu belum bisa ya metik timun? Ini apa enggak durinya enggak ini toh? Ini. Wah ngene ya? Oh, pikirku dipetot. Wah, iki lho, guys. Ya, guys. Aku mau metik timun, guys. Gimana, guys? Cara memetik timun yang bagus. Oke. Reseke tadi mana, Mbak? Mbak Lika ke? Lah katanya Mbak anu mah bawa kerasa. Lah iya kae tak Kari ning motorku kreseke. Lek ndang rene terus ganti rene ben resik. Lah iki emang wis diunduh ya, Mbak? Gak diundang karo bojoku murah, Mbak. Murah. Bene kayak nawa. Oh iya. Kayak gede-gede kayak tekan kene. Guys. Kreseknya mana, guys? Aku njaluk. Ben bingung. Aku liwat. Oh, liwat dende. Iya, betul. Ini mang. Mbak Li, kono entek, kono lho. Iki
Kan lho, iki wis dientekne wong-wong kok. Kresek, ndak kresek nanti saleh. Iki mung kok dicampur kok. Piye? Sampeyan Kayak nemu harta karun. Heeh, Mbak. Lah kuwi gede kuwi. Heeh, Mbak. Ki ngene sret, engko liwat teman-teman lek sing gede ndak tuwek. Di pundute. Iki lho Mbak, iki mung lurung bodorone piye iki? Wong-wong iki. Lha iki ya iki lho sawangane gede. Iki lho. Nah. Wow. Ini besar banget, mesti enak iki cara gak poso tak ganjang iki. Oh, poso iki, Bang? Aku ora poso. Anu nyaur utang. Oh, nyaur utang. aku tak kei timun kabeh. Mbak Sri kono kuwi pih duwe apa gede. Iya. Senengane Mbak Farid. Heeh, gede. Ndi? Oh, iya lha iki lah. Ya. Iki lho, Mbak, iki lho. Aku rasa nggowo. Lah Mbak Lika rene iki lho wis. Wis diunduhne pisan karek Jawa iki. Wah iya. Sopo ki mang? Bojoku to sapa iki? Walah. Ora wis sama. Den Mbak Farid. Wah, bae nek kene ya Allah aku kok uang. ngono lho di ngenekne lho dibiyaki ben ketok. Nek gak dibiyaki gak ketok. Erni kon gawakne Mbak Sri. Ya gawakno ta. Kuwi bareng lho gede lho ri. Dihandengmu ki Mbak. Nah, iki lho budi. Iki Mbak Nita niki. Aku tuh nyoba digone Mbak Nita. Aku tak 6 iki Mbak JN, J6 apa iki lho. Sik amat Mbak Sri. Lah Mbak nganu gak roh iki. Glondeng nang. Entek ngasekan iki piye? Isu-isu aja omong glondang-glondeng. Entek anumu Mbak iki piye aku gak roh. Wah, regane gak nyocok. Akhirnya mau barne. Barnyai ngopeni lomboke Mbak muga-muga. Ngene iki malah dadi amalmu dibyongne emak-emak ngene iki piye sono paharing kabeh ae. Piye guys? Rasane ngunduh timun piye guys? Enak, Guys. Piye Ndra enak? Iki pompong gratis, ayo diunduh sepuasnya. Monggo-monggo sing glondeng sing dawa. Iki lho Mbak Lika. Glondeng iki lho. Kuwinceng. Nah. Wah, yo buk wisan. Wis full hak kresek. Iki adae. Nah, kresek iki aku arep golekne RT hak kresek. Weh. Wis full tak deleh kono ya entukmu. Iki kok mbok bayarane beh. Sregep kabeh. Ya Allah, itu. Iki nggone Mbak Lika. Yo lho Mbak Lika. Wis sak kerasa kae Mbak Farid. Kula sentuh sak kresek. Heeh, golekne Erni wi. Kedua kalinya Ya. iki. Iya. Gede-gede. Kresek kene. Wah, anu, sujana mah tak celakne bojoku nggawa pick up, malah sip. Golekne anu Salman nanti lah. Heeh. Sapa? Saman. Ya sembarang. Fitri golekne ya. Ayo golek. Ayo golekne kabeh, let's go. Unduh lagi. Nanti dibagine tetangga enggak apa-apa ya, Mbak ya. Gak apa-apa, Mbak. Timbang sak RT oleh. Sa-RT boleh, tetangga, dulur kabeh dibagi. Mbak sapa jenenge iki gak roh sangon ta? Dek orang profesional ngunduhe nek sing gedhi barang diliwati. Lah iki lho sandek mundran, glondang-glondang Ndra. Gede-gede yo. Wah, gak seneng. Iki nek ngisor dik rong nek dhuwur nek golek iku. Iki dua orang iki wis profesional dalam mengunduh timun iki, guys. Nek sing ngene jek amatiran. Amatiran pokokmu. Piye rasane ngunduh timun? Guys. Nyo, tak kai kresek gratis kreseke. Rasaku suwek, guys. Bih, kono tak juga kresek neh aku. Iki nek
Pak iki sing wis profesional ngunduh iki Mbak Sri. Nya Mbak Sri. Timune tak tampanane Mbak Sri. Ah. Kamu lah nyatra hobi unduh-unduh ta? Daftar mancing. Ning sawah. Iki lek-lene. Kelo nggone Mbak Nini jek nampa kelo. Unduh lombok. Mbak. Unduh lombok. Wes ya. Yo yuk kebuka. Jebol ndak ya. Nganu. Emang enek nganu jane sak tapi kok tikak rabuk. Tikak rabuk gak apa-apa. Kok diumbah nek arepe dipangan. Ya Allah, ya Karim. Ya Allah, alhamdulillah. Ini ya apa iso nggodoti kok sak digiyane. Oh, kadek muntur-muntur wis diletas setengahmu ta. Entuk akeh. Baik, Dua kresek tapi sing satu iki sampai suwe-suwe anu kelebihan beban. Jan entuk akeh tenan iki lur. Piye lur? Sapa lur sing arep lur monggo tak kei sak kresek. Astagfirullahaladzim. Akeh gratis. Mbak Nita. Mbak Nita. Sampeyan medungane ning anu apa? Mbak Nita. Gone Fitri mung wis kok gawane anggar ya wis lah. Wes ki. Coba ini toh. Bulan. Wes full. Wae. Ya dicekne toko ya. Rampok iki. Enak ini ku sik enom jekan. Heeh, ning pinggir-pinggir wae kok sik dipate grampung ayo. Tekan kono kemang. Iki lho Mbak Nini. Bendino ning sawah, Mbak. Terus lek wae mapan tak ben. Dulur-dulur, pergone wis puanas banget, vlognya dicukupi sakmene ae ya. Matur suwun untuk dulur-dulur yang sudah menonton. Pirang-pirang kresek. Wis puas iki nggih. Dadah.